Bismillahirrahmanirrahim wal maqalah as-salisa wal isrun nggih. Ute maqalah kang kaping 3 lan 20. Nomor 23 iku an Abdillah bin Mubarak radhiyallahu anhu annahu qala. Dawe ngeten, inna rajulan hakiman jam'al ahaditsa fakhtara minha arba'ina alfan. Inna rajulan sak temene wong lanang hakiman kang bijak. Wa ta'al hakim man wong ya'rifu kang ngerti sapa man al-umura ing pira-pira urusan. Alamah ya alaiha maksudnya ngerti urusan sing maknane padha. Jamaah ngumpulna sapa rajul ala hadis sing pira-pira hadis. Fakhtara mongko milih sapa rajul min sange ahadis. Hadisat sing pira-pira hadis al-majmu'at kang den gumulo. Milih arba'ina ing 40 apane alfan ewune. Dari ribuan ratusan ribu hadis dia milih 40.000 minal hadis sing pira-pira hadis al-muntaqati kang den pilih, kang diselir utawa kang den pilih. Sumahtara mongko nuli milih sapa rajul minha saking arba'ina alfan, ail arba'ina alfan milih arba'ata alafin ing 4.000. Dari 40.000 disortir meneh dekne milih 4.000 minal hadis sing beberapa hadis al-mustafat kang den pilih. Sumahtara mongko milih sapa rajul minha minal arba'ati alaf milih arba'ami'atin ing 400 minal hadis sing beberapa hadis al-mustakhrajati kang den simpulno. Manane kang den keluarno kang den simpulno. Sumahtara mongko milih sapa rajul minha sange arba'ati mi'ah milih arba'ina hadisan. Ing 40 hadis mubajjalan ingkang sing unggul. Mubajjal sing diunggul. Sumahtara minha ya lafain arba'a kalimatin ing papat pira-pira kalimat. Arba'a jumalen dikese papat pira-pira kalimat minal hadis sing pira-pira hadis al-mustakhlasati kang den simpulno, kang den sarikan. Jadi mustakhlas khalis maknane sari. Sari ihdahunna. Jadi kepenak ya, sanggup hadis patang pertama itu 40.000 jadi 4.000 jadi 400 jadi 40 jadi papat jadi untuk kue karek papat itu aneh-aneh. Ihdauna di salah siji ini arba'u jumalin atau arba'u kalimatun ini la tasikon nabi mru'atin la tasikon aja percaya tenan sira bimru'atin kang wedok aja guman ke percaya wedok aku ora trimo percaya kalah ya. Latat ma'ina tegese aja anteng sira ilaha maring imro'ah. Cara ngalim-ngalim ora oleh sering jagungan mbek bojo. Sesuk ketularan mental wedok, paham. Ora oleh wong sering jagungan mbek bojo. Sesuk mentale dadi wedok. Akhire noto gelas, barang sira penting-penting dipikir, sing penting ora dipikir. Iki ana kiai ra mikir Islam ning ndi digusur, Islam ning ndi ditindas. Kok kesuwen jagungan mbek bojo. Pikir meja iku jek rusuh. Anak irung didusi, ngarep rong disaponi nganti ra roh jowo Islam ditindas wong lanang ya. Musibah. Kalau dhisik apa la tasikonna bimro'atin. La tatmaina tegese aja tenang sira ilaha maring imro'ah wala tak tamin halan aja percaya sira ha ing imro'ah ala kuwi halin ing atase saben-saben tingkah. Bala buta bali ora tan kena ora li rajuli gedhe wong lanang dal hirati sang sira. Karo hati syirkatul wiri. Tegese ora seneng nyekutonine wong liya fi haqqi dalam haqqi rajul. Nah, sate sira apa aja ning Indonesia, wong Indonesia abdus yo jaga, wedi bae wedi wae napa bojo. Wasani atu te sing kaping pindho ngene, la tahtaron nabil mal, aja kebujuk sira bil mali kan dhuwit. Ela tadunna sekjane angka sira al amna ing rasa aman minal halaki sing rusak bisa babil mali sebab kowe dhuwit. Kamu jangan ira terbebas dari kerusakan mergo dhuwit. Falam tahfad mongko reso jaga sira al-umura ing pira-pira urusan. Wala takunana jono sira mahduan wong sing ketipu bikasratil malar kelan akiye dunya ala kuli halin ngatasi saben-saben tingkah. Bala buddha baletan kono ora menek ikhtiati sange ati-ati wa minta tadzakuril akhirati lan sangken eling akhirat. Wasali satu te sing ketiga ngene la tuhammil ma'iddataka. Aja ngebai sira ma'iddataka ing weteng sira ma ing perkara latutiku kang ora kuwat apa ma'iddatuka ku ing mah. Kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aslu kulidain asal usul sekabehane penyakit wal barodatu iku banget tumpukane pakanan. Rawang riwayat nang hadis sapa Ad-Darqutni Anas wa Musni wa bunu Aiman Ali wa Ani bin Mas'udin wa Ani Suri aslu kulidain. Utawi asline saben-saben penyakit iku muta'alliqun iku bergantungan bil ma'iddati lan weteng atuh mati kang kebak wa ya kang aran tuhmah iku idkhalu tu'amin nglebokno panganan ala tu'amin atase panganan liya. Mangan mangan neh. Wa kadza surf lan iku mengkono-mengkono idkhalu tu'am ala tu'am surful ma'i teng ngombe banyu akibat tu'ami sause mangan obena tu'amene utawa antarane mangan loro. Qabla hadmil awali sedurunge
dihancorone pakanan sing awal. Pakanan sing awal urung kober di sistem tubuh, dihancurno sistem tubuh, diproses susu pakani meneh. Sitok urung diproses pakani meneh iku awal-awale penyakit. Warabi te kang kaping 4 ngene. Lantas mak aja ngumpul sira menal ilmi sang ilmu mak ing perkara layan fau kang ora manfaat apa mak ing sira. Kala dawuh sapa rajulun wong lanang Abi Hurairah tamaring Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Inni uridu an ata'allamal ilma wa akhafu an udayya. Ini saat temen ingsun uridu ngersano ingsun an ata'allam ento belajar ingsun al ilma ing ilmu, tapi wa akhafu lan kuatir ingsun an udayya to an adiyahu sami. Atau an udiyahu sami terkenal. Yen to nyonya ingsun hu ing ilmu. Kala dawuh sapa Abu Hurairah kafa cukup. Apa fitarkika oleh meninggal sira lili maring ilmu apane ido atan apane nyanyian. Pokoke ngaji ra iso nglakoni lah. Mergo wong ra ngaji iku berarti wis nyanyi napa ilmu kafa fitarkika ilmi ido atan. Pakolan dawuh sapa Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Dawuh ngeten. Min maka yiti syaitani tarkul amali khaufan min ayakulan nas innahu la mura'in. Min maka yiti syaitani iku setengah sangking rekodayane setan. Tarkul amal iku te ninggal ngamal khaufan krana kuwatir. Min ayakulan te sangking ento komentar sapa annasu manusa. Ada orang tidak amal hanya takut dikomentari innahu la mura'in. Innahu sak temene wong la mura'in wong sing riya. Mergo li anna tadhirul amali krana sak temene nyucekno amal min nazaati syaitan. Ainu begini, nazaat mana nazaat? Nazaati. Min nazaati syaitani saking pengaruh setan, pira-pira pengaruh setan bil kulliyati kelam total muta'adzir ku angel. Fala waqaf namun lamun nyaratno kita al ibadah ta ibadah, kita syaratno alal kamal ing atase sempurna. La ta'adzara itine angel apa istigholo ketungkul bisa ing lan perkara minal ibadah sing pira-pira ibadah. Kalau kita mensyaratkan semua ibadah harus ideal, tentu itu sulit. Lewat dari kau temong kono ta'adzur ku yujibu iku iso njalari apa dalik albitolata ing kosonge ngamal. Bitolah ing kosonge ngamal. Iku nak maning nganggure ngamal. Alati kang ya kang telati ku aksa goroti setan iku puncak sangka cita-citane setan. Walidalan krana iki kala dawuh saubadun sebagian ulama dawuh ngaten siru ila wa urjan wa makasira. Siru mlaku sira kabeh ila wahi menuju maring Allah urjan hale pincang wis pincang-pincang lah manane salah-salah lah. Maka sira lan hale hancur-hancuran lah wis ora bener lah. Terus niki sing kula gadah rencana nerangno tenanan gitu. Terus katen kula terangno ya. Wong wedok iku tetep dewata wong wedok. Kepingine disayang, dikasih. Iku kula balen wong wedok iku tetep nganti mati ki mentale wong wedok disayang, dikasih. Jadi misalnya bojo duwe akeh ya kepengen diberi, dikasih, disayang. Itu oke benar dan itu dibenarkan Allah karena memang itu wataknya perempuan. Bahkan Allah ngendikan ciri dasar yang wedok awamai yunasya'u fil khilyah napa? Yunasya'u fil khilyah, orang yang didesain Allah yang orientasinya itu memang khilyah napa maca. Napa? Maca. Sementara wong lanang itu didesain pangeran ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Qawwamina bil qisti syuhada lillah. Lelaki itu didesain pangeran itu penanggung jawab kebenaran. Bahkan di antara yang disebut Allah itu penanggung kebenaran itu diulang beberapa kali. Di antara yang disebut Allah itu walau ala anfusikum awil walidaini wal aqrabin. Meskipun kebenaran yang ditanggung kaum lelaki itu kebenaran yang bahkan menyudutkan kita. Kebenaran yang merugikan kita. Allah itu merugikan. Kebenaran yang merugikan kita awil walidain atau merugikan dua orang tua kita. Walau ala anfusikum awil walidain wal aqrabin. Cirinya itu beda sekali. Sehingga kalau satu cita-cita agama itu dikonfirmasi mbek cawe itu ora kasil. Sebab itu nak kowe ulama tenan kudu ana waktu nyayang bojo itu ya ada waktunya. Waktu kon temu padha wong anane. Contoh paling gampang ya tengi, contoh paling gampang. Saya itu punya teman Gus banyak, punya teman wong alim ya banyak. Iku wis koyo sepakat, koyo nak ketemu ora usah ngajak bojo. Mergo nak ngajak bojo iku wis jelas. Komentar bojone iku gendut. Iku piye ora njogo tubuh ya. Ngono sing kuru jare ra krumat. Ribet. Ngono kadang sing lanang katut. Napa? Padahal kita ini punya tema-tema besar menyangkut manhaj ngawal Islam. Misalnya begini ngawal Islam. Ada orang yang pakai teori sebab akibat. Misalnya gini, saya tuh sering berdebat sama Gus-Gus. Misalnya begini.
Apike iku kowe di pondok gedhe apa cilik, iki bakas antar wong alim. Apike ilmu kita manfaat ta ora? Apike kancana no fase apa ora? Apike iku piye? Yo ono ulama sing gak tau kancanan ulama. Alasannya masuk akal. Aku nak ketemu podo kiai ini, aku penyakitku tanafus. Tanafus itu memaksakan ketok pinter, memaksakan ketok pantas. Sementara aku nak ketemu wong bodoh, iku mulang didik. Sehingga kiai ketemu kiai sering ya rapati apik. Mergo kompetisine tanafus. Api-apian ilmu, api-apian penampilan, api-api rumus. Akhirnya gak bener. Tapi ana ulama sing ra seneng ketemu wong bodoh, alasane iku aku nak ketemu wong bodoh, wong goblok ku dadi istibad, memperbudak mereka. Sehingga aku bermental Fir'aun. Ini kan sudah jelimet, napa? Wong wedok ora tok, napa? Lah kadang wong lanang ku sering jagoan mek wong apa? Wedok. Sampeyan tak critani Sufyan Ats-Tsauri ku nate ketemu kanca ulama. Imam Sufyan Ats-Tsauri gurune Imam Syafi'i. Karena ketemu iku janjian. Ketemu langsung kesemper Sufyan Ats-Tsauri. Ketika ditanya, "Kenapa engkau kesemper?" Ala tuhibbun anta tazayyana li wa atazayyanu laka. Bukankah kamu mempersiapkan ilmu supaya kamu pantas ngomong di depan saya? Saya juga mempersiapkan ilmu supaya pantas ngomong di depan kamu. Ternyata kita-kita ini podo-podo kaulane setan, kaulane riyak, kaulane tasanno. Ini pertemuan kita yang terakhir. Tapi banyak juga ulama sing gak seneng ketemu wong melarat. Alasannya engkau nang aku di mental istiqbat, ngongkon-ngongkon, ngatur-ngatur kayak Fir'aun. Jika ulama itu banyak sekali dan itu hasil wong lanang, gak mungkin wong wedok coba kasih. Jadi wong wedok Yunas sehingga dawe ulama kejogeman percaya wong wedok maksudnya dalam konteks ada sesuatu yang kita tidak mungkin minta persetujuan wong wedok gak mungkin. Paham gini ini penting kalau aturno. Mereka beda, selerahnya itu beda. Di pulau ini malah jadi ulama dulu itu macam-macam. Nanti cara pulau kiai itu kadang ya tukaran. Mereka baru kaya rapati cocok itu, terus mereka punya umat binaan masing-masing. Nah cocok misalnya yang pengurusan ya kompetisi kepemimpinan, misalnya orang pengurusan ya udah basa-basi gak jelas. Ya, makanya dari Sufyan Ats-Tsauri, bukankah sebelum Anda ketemu saya mempersiapkan ilmu untuk ketemu saya juga demikian. Akhirnya aku mbek kowe iku mau podo-podo tazayun, pepaes-pepaesan iku mentale wong itu. Makanya kita ini harus jaga energi, jaga keikhlasan, jaga macam-macam. Kok tidak gampang, ngelola hidup ini gak gampang. Ya, ngelola ini hidup. Tapi apapun tidak gampangnya, kerja sampai terus gak ngamal. Kok nak gak ngamal, itu cita-cita besarin apa setan. Melakukan yang Allah itu cek pincang, cek picek, cek nggaut, pokoknya sementing melaju menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ada ulama itu cara pandang gini, dan ini Thariqah Sadiliyah. Kalau ceritanya, khasnya Thariqah Sadiliyah, aku tahu nganggep kesalahan itu kesalahan. Kesalahan yang enggak maksiat maksudnya. Misalnya begini. Gue misalnya wis sholat terus takbir maca Fatihah, maca surat, eling men dhuwit. Eling badi kita ora, engko mulai jamu bojo ta ora. Atau misalnya kita dadi imam eling makmumku setuju gak be wacaanku piye. Itu cara Sadiliyah gak salah blas. Oh, kuwabe kesalahan dalam ibadah cara madzhab Sadiliyah iku gak salah. Alasan madzhab Sadiliyah masuk akal. Sampai beliau ngendikan gini. Qalilul amali. Nggih, qalilul amali. Ma'a syuhudil minnati khairun min kasiril amali ma'a syuhudit taksiri. Kulo hafal makalah. Jadi amal yang sedikit dan kita matur nuwun be Allah yang luar biasa karena ditakdir melakukan amal itu. Iku luwih apik dinimbang ngamalmu akeh tapi selalu merasa salah. Alasan madzhab Sadili masuk akal begini. Kowe ditakdir salat itu luar biasa ketika orang lain enggak ditakdir salat. Kowe maca Quran luar biasa ketika orang lain menikmati perempuan yang haram, menikmati dugem, menikmati narkoba. Terus setelah kamu baca Quran khatam atau salat khatam, aku salat tapi saya ngereling pangeran. Aku salat bosah mbora. Aku salat buat ditompo pangeran mbora. Berarti kamu itu tadoyuk bil ibadah. Nganggep ibadah itu problem dan itu cita-citanya setan. Yaitu nganggep ibadah itu problem. Makanya madzhab Sadiliyah itu pokoknya asal ibadah iku luwih apik timbang kowe memaksakan sempurna. Malah sebagian makalah luwih ekstrem meneh.
Ru'yatut taksir fil ibadah nau'un minasyirki. Kowe melihat ibadahmu ana kurange iku bagian dari syirik cara Abdul Hasan Asy'ari. Mergo kowe gak matur nuwun, wong sak kowe kok kepengin sempurna iku wis keangkuhan. Jadi diwalik cara berpikir macam berapa? Jadi, makanya satu punya cerita unik dalam hal ini. Mbah Nafi itu putrane Mbah Dullah Salam Haji. Sebelum beliau kabudut 3 tahun kan sering nimbali saya. Bahkan beliau sering ngendikan itu melok akhir tahun pisan-pisan lah mulang ning matolek. Dan itu saya turuti. Mbah Nafi itu gen Mbah Dullah. Itu beliau cerita, aku dhisik iku pernah mbah sama saya. Kalau saya nimbali beliau itu pernah mbah. Aku dhisik iku kon mulang ning sarang mbek mbah mun gak gelem. Mulai kon mulang mbek bapak gak gelem. Alasanku yang ngerasa orang alim, orang bener. Akhirnya aku gelem mulang kok dikandani kiai. Celuk. Ini cerita kiai wali. Kenapa kira gelem mulang? Kalau wedi salah bah. Nyongkone Mbah Nafik muni wedi salah iku tawaduk, no? Buang. Lha apa kowe nabi dek wedi salah? Sing ora oleh salah iku nabi, ora nabi dek wedi salah, sombong. Jadi justru takut salah sudah sombong. Kowe ku sapa kok nganti wedi salah? Wedi ra wedi mesti terjadi. Yo ta. Lewat wedi kan mesti terjadi. Jadi wedi salah tok keangkuhan. Akhirnya terus mulang. Ya misalnya ke sholat, udah aku ke sholat, aku tidak ditompo. Wedi sholatem piye? Raine sholatem dengan itu. Misalnya ke semaan, wah menculote ya akeh. Kombinasinya mau ngawam mau mendelok pojok itu. Ya mesti ra ditompo, pengen anak nuruti sempurna ya ta. Ayo mutasikum pang dua harus mengkosor fal yuri tunggu coba kode gue ya biar aro. Mau cara batini bu akhir wal asri usi nyemak ya aro. Mau mana itu samsu kura itu nuju mengkatur itu jibalu sih bareng apa? Ida jati tomalu gue buat kendimu sih kita sokoh ya. Lucu sumpah gue. Mau sih nyemak mau delok pojok itu. Saya kulus terus. Innaka idzal lamna dzalimin terus pojok itu. Mbok yo dungane khataman. Mane kula dikonco hafid bocah lan nek donga barik lana ya Allah bijibtil Quran. Wis cip mok ngicipi dok lah dene ora sempurna. Kadene aku ngerti nek gak sempurna. Artinya dunia ini tidak pernah sempurna. Jadi kalau balen malih ciri khas mazhab Sadili itu adalah wong ora oleh ngrasa salah. Ya, Imam Sadili itu di murid alim jenenge Abdul Abbas Al-Mursi. Abdul Abbas Al-Mursi di murid alim jenenge Ibnu Athaillah As-Sakandari sing aran kitab napa Hikam. Jadi cerminan mazhab Sadili ya apa yang ada di kitab napa Hikam. Nah, Indonesia niku kesuwen dadi wong perasa karena wong timur. Salat semua kan salatku ditampa ora. Ada mazhab Sadili ki ngomongno diwahmu, sirik ki ngomongkan. Piye setan mangkel, piye kowe sujud. Keren, pokoknya emang kalau setan itu keren. Allahu Akbar, Allah mbok takbir. Setan wis mangkel. Wes ki pasti kowe eling utang lah. Bariku kowe sujud sungkeman ning pangeran. Pas iku padahal kowe ndonga ya Allah paring ora jabatan. Wes ngono lah setan delok kowe wis mangkel. Wah, semane zaman akhir ana wong sujud. Paham? Iku cara madzhab sinten Abdul Hasan apa? Asy-Syadzili. Piye-piye ke ditakdir sujud minnatun minallah, peparing sangka Allah. Kudu mbok sekseni. Mane qalilul amali ma'a syuhudil minnah minallah khairun min kasiril amali ma'a syuhudit taqsir. Iku cara madzhab sinten Abdul Hasan apa? Asy-Syadzili. Misale zaman ngene kok ana wong semaan Quran maca Quran. Ya mesti keliru ya jajal semaan cepet. Jajal wis sing hafid lah. Orang, wala baru kalau dia dulu wala kulis yang kotor itu kalau kamu tahu hadir dia belum ngomong wala situ. Wah dan ketika Furohim Basil Hakim Joraro, pokoknya ngerti wes. Wah sucu-sucu ngomong iya tikum bima imair. Kayak ikut tak sing fase sing kena dirungokno. Harus ada kan. Nunggu kalau yang suruh mantap video materi kami wala cerita rumah nu ada kalau ala terus. Sucu-sucu yo kok terus. Padahal dungane wa bikul li harfin perkara ajane ora usah ngono wae ku lijus entok wae nek per hurufe wis melengkar yakin tak jamin wis ora ngenyel fakta kok meneng ngerti sing nyemak wong awam sing nyemak ndelok pojok itu ya lho nah antar hafid malah konangan kita ndak pernah sempurna tapi piye-piye zaman akhir kita iso sukses mangkel setan wong zaman gini kok ana wong sujud zaman gini kok ana wong sedekah zaman ini kok mau maca Quran itu setan wis kalah.
Dan kita kudu yakin iku minnah minallah peparing sangka. Jadi ibaratnya ngene lho. Misalnya aku ketemu Ruhin tak kei sego. Sego tok ra ono tempene. Terus Ruhin ketok mangan asik. Padahal ini jauh dari sempurna. Gak ono lauk pauke, gak ada 5 sehat apa 4 sehat 5. Terus Ruhin mangane ketok seneng. Tentu aku seneng. Padha kita diparingi salat, bentuke salate kita sing diparingi Allah ya wis ngene iki. Eling utang, eling duit, salate rapati bener. Tapi ku peparingi Allah. Banyak orang di luar kita yang sama sekali tidak salat, ya sudah kita syukuri saja. Iku luwih apik timbang kowe memaksakan sempurna. Mergo kena memaksakan sempurna bar salat kowe ngeluh, ora kok bermuni alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadallah. Nah kowe memaksakan sempurna, akhirnya tadayyuk bil ibadah, taharrus bil ibadah. Ibadah mbok anggap problem, ibadah mbok anggap muskilah, sesuatu yang menjengkelkan, sesuatu yang tidak mengenakkan. Akhirnya kowe nyifati ibadah iku problem. Lah iku hoyatus syaiton, iku cita-citane setan. Lalu dari Imam Syafi'i tunggal orang ibadah kok maksa ikhlas. Dari Imam Syafi'i ora usah maksa ikhlas. Piye-piye kowe nak maksa ikhlas akhirnya ra iso nglakoni. Nek gak iso nglakoni akhirnya ki ninggal ngamal. Lah ninggal ngamal lu cita-cita terbesare setan. Lalu cara ulama riyen ngendikan siru illallah urjan wa makasira. Kowe sowan ning Allah wis pincang-pincang lah, deglek-deglek lah, tapi kowe wis bener menuju ke Allah Subhanahu wa taala. Dadi ibarate kowe ditimbali Allah ruhen rene. Urung adus ya mara, pincang ya mara, rong siap piye khase ditimbali ku mara. Aja kok aku tapi urung adus, urung toto-toto, urung salim, memaksakan sempurna. Iya nak kesampaian ora. Ya, jadi mulane aku tak kenang dhewe Nafi. Aku iku mari gelem mulang iku. Barang gak gelem mulang aku tak kenang tenan dhewe piye. Meneh saiki wis kabundut. Lah terus piye? Nek aku wedi salah piye? Terus kula mboten wani mulang. Terus kowe kepengin bener nggih. Yang kue kok pengen bener, bangunin nabi tapi. Cara kula setuju, sapa sih sing ora salah ya? Kowe ngrumat bojo bener ta salah? Salah, ngrumat anak ya salah. Nekani hak guru ya salah. Siapa? Di mana saja kita ini potensinya hanya terus kowe ra nglakoni. Kepengin sempurna tok sudah keangkuhan. Kowe iku sapa kok kepengin sempurna? Wong ada salat was-was takbir bulan baleni ganti nyampeni wong wis malah. Ada kepengin Allahu Akbar aku rong hadir balene. Allahu Akbar aku rong hadir. Bangune pangeran butuh hadir tapi hadir pangeran ora piye-piye. Nek jare kancaku nek ana was-was, wong samu pangeran perhatekno salatmu kowe dibarno. Nek was-was barang. Serau sawas wah pangeran wis takbir Allahu Akbar. Paling gak ning atimu ni Gusti secara fakta nek jenengan Allahu Akbar. Soal ati kula salah kula mawon ben salah lah. Anu kula nek salat tu puedi. Aku ora percaya ora urusan ditampa pangeran to. Cara aku wis keren. Zaman gini kok sujud, cara setan wis kakuatis. Roh sujude kita wis kakuatis. Pas sujud ora bener Allah, tapi setan roh penampilan nang sujud wis kakuatis. Masyhur setan nang sujud ku nangis. Hei Bani Adam kowe kon sujud gelem sujud falakal jannah kowe iku untuk jatah swarga. Aku kon sujud ra gelem aku iku neraka. Nangis. Lho wis iso nangis setan malah kula ngeluh Gusti sujud kula ditampa ta ora. Sesuk mending ngene. Gunane apa aku sujud nek gak ditampa? Lho wong kok ora ora gunane sujud neraka kowe. Wong kok ora ora gunane sujud. Jenenge khase manusa ya sujud iku sungkeman ning pangeran. Gara-gara maksa ditampa akhire ora ora gunane. Apa artine sujud nek ora eling pangeran? Ini kadang balik ke pidato, balik ora pati iso ngaji, barno ora wis. Wah, maksudnya sak muni-munine ngono. Maksudnya wis ben ngomong ngono, tapi kita ora oleh di pendapat ngono iku. Apa artinya sholat kalau tidak khusyuk? Sholat jira ono artine. Diutang loro-loro jira ora gunane sholat. Sholat gunane eling pangeran, tapi atine ra eling, tetep ada ritual sing nunjukno kita takzim ning Allah Subhanahu wa taala. Allahu Akbar. Bariku kabira walhamdulillah guys. Terus ra eling pangeran tenan. Tapi setan krungu kalimat iku miris. Itu gale wong Indonesia, masih ora pati loyal mbek Indonesia tapi sisi NKRI harga mati. Oh, iku wong Papua miris wah ra kena dinyangi nak ngono. Senajan to sing muni ora pati paham pokoke NKRI harga mati. Tapi wong sing krungu iku paling gak wah berarti sangat Indonesia. Paham ya? Yo kok wong eno sing ora paham seketune sampe Nahdlatul apa wong wis mikir ya. Wis mikir. Pemenang tu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah mikir ya. Cara setan mikir, wah kedua la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wis tetep lumayan wis tak kandhani. Dadi penting wis kok ya. Paham ya dadi
Jadi wong kepengen sempurna gue satu kesalahan. Kayak kepengen sempurna itu sudah satu kesalahan, satu keangkuhan. Mana sih kamu di antara munajat mbek pangeran ini Ilahi kaifa la tahsunu ahwali. Teng harokate kitab kula la tahsunu. Ilahi kaifa la tahsunu ahwali wa bika qomat. Ya Allah, bagaimana perilaku saya ini tidak baik. Toh awal-awal perilaku ini engkau yang memberikan. Kowe iso salat itu kersane Allah. Kowe iso maca Quran ya kersane Allah. Saiki kita ngaji ya kersane Allah. Kok ora apik piye wong kita salat itu dikersane Allah. Bar kowe iku kowe mau ngeluh ditampa to. Ditampa ora iku hadun nafsi blok goblok. Kowe kepengin ditampa iku ujung-ujunge belum beli swarga kan ya to. Terus kepengin ngeloni widadari, kelakuane mak ngono iku to. Lah opo kepengin ditampa ujung-ujunge mau ben beli swarga ngeloni widadari kira kudu ngeloni widadari apa porno aksi iku. Porno aksi apa pornografi sampeyan kowe bareng. Lah nek kowe pancen kawulane Allah tenan kon sujud ya sujud, piye simbol ketundukan ning Allah Subhanahu wa taala. Fasjudu lillahi wa'budu. Matur nuwun Gusti jenengan menekdir kula sujud. Wes ngono tok. Kok sampe mikir ditampa tarah ditampa. Kula mboten ate terlintas. Mulan kula mboten ate donga ya Allah salat kula jenengan tampa. Cara kula itu keangkuhan. Kula lho pikiran kula. Lah kaya aku ya gak apa-apa jenenge ora pati mikir, paham ge. Maksud ora kok tak sahno pendapatmu pendapate wong ora tau mikir. Saya aku takok, kowe kepengin salatem ditampa, nak utek-utek kaya kowe jajal pikirane. Ya jawab. Bus swarga terus ape wopo jajal kenane swarga aku takok. Pak mergo jarane widadi lho. Kowe kok mulai. Iku mergo kapok di bojo elek ning donya to dadi. Tapi nak kowe pancen kawulane Allah tenan wis fadkhuli fi ibadi wa dkhuli jannati. Ciri utama ubudiyah ku sungkeman ning Allah Subhanahu wa taala. Fasjudu lillahi wa'budu. Wes ditakdir sujud luar biasa warka'u ma'arraqin. Wes matur nuwun ya Allah jenengan takdir kula sujud. Iku jenenge qalilul amali ma'a syuhudil minnah minallah khairun min kasiril amali ma'a ru'yatit taqsir. Dadi wong ibadah sithik lah tapi yakin nek iku rahmate Allah. Sak kula mawon jenengan takdir salat Gusti. Sak kula mawon jenengan takdir maca Quran sing afdole kaya begitu. Saiki kitab paling afdal iku Quran, diturono Jibril, dipanitiani 70.000 malaikat jatuh. Sak kula mono jenengan takdir maca Quran. Kira rasa mikir, aku maca Quran sayang ra paham. Sing darani ki paham ya sapa? Paham. Aku maca Quran sayang gak hadir ra iso nangis. Sing darani ki hadir ya sapa? Banggune ki Abdul Qadir Jilani apa kepengin sempurna. Aku paham Quran tapi ra ro maknane wis roh. Cangkeman. Ya sudah begitu. Pokoknya kabeh sing ilawa siru ilawa urjan wa makasir. Wis kowe iku mlaku ning Allah, pincang-pincang lah, pecah-pecah lah mana dengan segala keterbatasan kita. Pokoknya butuhe iku ilawa wa fillah walil lah. Mane cara hikam nak tunggu ilahi kaifa la tahsunu ahwali wa bika qamat. Bagaimana perilaku saya ini tidak baik wa bika qamat. Dan karena engkau juga semua perilaku saya terjadi. Lan kula boten nate. Kalau betul nanti ngeluh betul nanti, isin bilang ngeluh. Mau kalau kerungu dikandani malaikat Jibril, nak hak kau ikut sebenarnya bun rokok, kalau ya susah. Terus piye? Paling banter kita melbun rokok, bukti nak kita doif, kita lemah, nganti kepen buswargo ora kesampaian. Orang kepen bun rokok kesampaian, mau kita lemah. Nak lemah berarti kita kaulane apa? Cara wong-wong soleh-soleh itu dikabarin bun rokok. Imam Syafi'i malah parah meneh ning nadumane pas sampai kabundut. Fa in tantakim minni falastu bi ayisin wa in ta kholat nafsi bi jurmin jahannama. Kulo nu gadah nadumane Imam Syafi'i. Niki betapa beliau itu orang sufi besar meskipun beliau ahli fikih. Walamma qasa qalbi wa daqat madahi bi ja'altu raja'itu na'fi kasulama. Ta'azo mani zambi falamma qarantuhu bi afika rabbika na'afuka a'zoma. Terus kulon ngeling Gusti, kula nggih dosa. Sakjane kula nggih miris ro dosa kula. Tapi saya tahu ampunan engkau lebih besar. Terus fa in tantakim minni falastu bi ayyisin. Kalaupun kau menyiksa saya pun tidak putus asa sange rahmatin jenengan. Wa in dakhalat nafsi bi jurumin jahannam. Meskipun diri saya karena dosa saya sudah masuk neraka. Jadi orang dulu itu luar biasa. Karena apa? Kalaupun kita misalnya mlebu neraka, apa itu menghilangkan status kehambaan kita? Kita tetap butuh menghamba ning Allah Subhanahu wa taala. Makanya banyak orang masuk neraka terus wiridan ya Hanan, padahal sudah dikok di jahanam.
Kemudian ditanya sama malaikat Jibril, Jibril coba tanya orang itu, kenapa dia tetap ingat saya padahal tak siksa di neraka. Terus diparani oleh Jibril. Kenapa kamu masih muji Allah sementara kamu di neraka? Memang masalahnya apa? Pangeran tetap pangeranku, jadi tetap tak puji. Lah tapi kan dilebokno neraka, jan aku nakal, lha dilebokno neraka. Tapi pangeran tetap apian. Iya. Terus Jibril matur pangeran bahwa dia jawabnya gini, terus dari pangeran, sekon wiridan ing swarga. Ayo tak warai ya kiat-kiat ning neraka. Lah dadi ku tulis ya. Dadi men pun neraka ben eling aku. Aku dijajahi Gus Bah. Tapi aku aja jam mlebu. Ngono apa kon mimpin aku istighosah di neraka. Jenengan sing mimpin sembrono. Ketoke alamat Quran neraka sembrono ngawur iki. Tapi itu cara madzhab Syadzili memang seperti itu. Jadi kalau baleni malih mane ya sebenarnya ayo ora usah nek bayangno kudu alim alama, kudu gak tahu salah. Kudu omongan hati-hati ya ora usah alami wae. Utawa miso ya miso, wis kowe ra nabi wae. Kowe ya ora wali ra nabi miso ya pantes ae. Wong ya sesuk malumi pancen wis raine elek cangkeme elek wong ya paling ya ora kaget apa. Engko sing diwok miso paling ya males. Wis entuk satu-satu ra sida dosa wis diwales. Wah, kan yo ra sida dosa wis diwales. Ya wis ngono biasa wae, kaya umume wong awam wis biasa. Gak usah berlebihan. Karena ingin sempurna sudah keangkuhan. Mereka kena kepengen sempurna, akhirnya ibadah mbak anggap problem. Ya mau misalnya poso Ramadan saulan, posoku ditompo ta ora ya. Kok nang wis tak lewangi, lesu tak lewangi, ngelak jebule ora ditompo. Akhirnya kayak nganggep ibadah itu gak ada gunanya. Bagaimana mungkin sesuatu yang kita berikan lillah tidak ada guna? Nih, senajan toh bolong-bolong, tidak sempurna. Nah, itu dawe ulama-ulama yang bersiru ilawa urjan wa makasiro. Jadi itu sementing melaku menuju Allah urjan hale pincang wa makasiro hale pecah-pecah. Sekamane sementing menuju Allah Subhanahu wa taala. Apapun ketidakidealan kita. Nah, kalau sedang ingin ideal wis niati lucu-lucunan wae. Maksudnya ngeten. Gusti kula kepengin salat, kepengin hormat teng jenengan, kepengin kula nggih Fatihah bener, rukuke bener. Saking hormat kula teng jenengan. Wis ngono tok, tapi kamu jangan merasa bahwa Allah mensyaratkan kita sempurna karena dari awal Allah tahu ketidaksempurnaan kita. Paham gitu, jadi eling-eling. Jadi cara madzhab Abu Hasan Asy'adzili ku penak. Pokoke urip ku kepenak. Beliau Pak Kapundut lucu. Jadi kalau roh beberapa ulama sing ape Kapundut itu sowan tadi Pak. Sing masyhur ki Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz niku khalifah kelima paling soleh. Makanya untuk digelar ya khamisal khulafa. Umar bin Abdul Aziz gurune Syihabuddin Az-Zuhri. Syihabuddin Az-Zuhri gurune Imam Malik. Jadi kita kalau ngaji itu nggak bisa lepas dari sini Umar bin Abdul Aziz karena mbah gurunya Imam Malik ya. Imam Syafi'i ngaji Imam Malik ngaji Imam Zuhri. Imam Zuhri ngaji sama Umar bin Abdul Aziz, selain ngaji by Imam Nafi'. Paham ya? Semua ini pernah ngaji sama Ibnu Umar, Abu Hurairah dan sebagainya. Terus Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Iku Umar bin Abdul Aziz itu raja pemimpin. Mestinya kan yo nyuwun sewu jenenge raja pemimpin kan yo wedi salah. Apa mati ku sempat wedi salah. Salah tertekan. Suwe-suwe terus guyu-guyu. Ditakoi, Anda yang pernah memimpin sekian banyak orang apa tidak takut ketemu Allah? Jangan-jangan Anda salah, jangan-jangan Anda zalim. Tewangi, sehat meneh. Memangnya saya mati itu mau kemana aja? Ana ila khairi madzubin ilaih, ana ila arhamir rahimin, ana ila khairil ghafir. Memangnya aku mati kok apa ketemu sapa? Ketemu zat yang selama ini sama saya baik-baik saja. Aku ketemu khairi madzubin ilaih, zat terbaik yang perlu dituju. Semane kamane cara Jawa, ape ketemu pangeran sih, ketemu zat terbaik gimana Bu? Kon susah, ra iso. Li nafsan innali nafsan sawtawaqah. Aku iku duwe jiwa sing gampang rindu. Tentu aku rindu, be Allah aku rindu. Wa khairi madzubin ilaih, zat terbaik. Jadi ulama dhisik saking seneng Allah. Mereka ya enggak menafikan punya dosa, ya enggak menafikan itu. Sopo sih ora dosa kita ora nabi. Tapi jangan sampai mergo kowe eling-eling dosa kemudian gak nyaman be ibadah, gak nyaman be Allah Subhanahu wa taala. Mulane masyhur ning kasafe Abdul Hasan Asy'adzili. Kowe asudi-asudi muni toriko Asy'adzili tapi ra ro karepe tak terangno. Abdul Hasan Asy'adzili ku tahu kasaf. Tahu kasaf pas dekne ngapalno ayat min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati nawa annas. Terus faqilali
Fakilali kemudian saya diajarkan ketika kasaf. Ya Ali, Abdul Hasan Asadili jenenge Ali, ya Ali, waswasun yadkhulu bainaka wa baina habibika, yunsika altafahu alhasana, wa yudzakiruka af'alaka sayyi'ah, wa yuksiru 'indaka dzata shimal, wa yuqallilu 'indaka dzatal yamin, hatta ya'dila bika an husni dzanni billah ila su'i dzanni billah. Sing diarani waswas adalah kuwe ning donya ditakdir amen eling-eling kesalahan. Eling-eling sisi negatif. Akhirnya kowe ora iso syukur. Yunsi ka altofahu alhasanah. Kamu dikasih lupa sama altofnya Allah, sifat latofahnya Allah, sifat rahmahnya Allah. Dan hanya diingatkan sisi-sisi negatif kamu. Misalnya gini, kita sebagai bangsa Indonesia, wah kita ini udah maju kayak Amerika, Eropa. Kita ini mbah-mbah jadi dijajah londo, urip ngene piro-piro. Ya ta ora? Tapi aku ngaji ora iso, mbah-mbah malah ra salat aneh-aneh wae. Ya ta ora? Aneh-aneh. Mbok yo wong ra usah ngono. Aku Quran tapi ra lanyah, mbah-mbah malah maca Iqra wae iso ora, qiraati wae iso ora. Jadi intinya sing darani waswas adalah kamu dilupakan sisi-sisi nikmat Allah yang diberikan ke kita. Jadi misalnya kita di bojo, aku ya di bojo sayang judes mbek aku wani. Kira-kira payu rabi. Kecelok Joko Tua iku isin. Paham ya? Kulo teko alumni sowan kulon. Gus kulo di bojo kulo wani rabi pirang tahun, 10 tahun lumayan di status payu rabi. Lah misale kira payu rabi malah darani Joko Tua. Lho duda iku isin lho. Joko Tua isin, duda yo isin. Nek bojomu judes terus parani kok ejek nang omah. Alhamdulillah gak minggat. Mestine dilanangan koyo aku pantese minggat. Mbok tiliki meneh kok ning omah masak ambek ngompre, yo kok gak katut lanangan iki yo padahal ngomprah-ngompre. Alhamdulillah. Umum katut lanangan liya tenan, bojoku jebule duwe akal ngerti nak aku ora iso nafakoi. Katut lanangan. Iya ya kok pinter dene. Pasti ngono ora usah bocor-bocor. Kok pinter? Ya tetep pegat ra apa-apa, tapi megat cah pinter paham ya, Pak? Megat apa? Cah pinter. Terus wa yudzakiru ka af'alaka sayyi. Coba misalnya begini, ini rungokno tenan. Misalnya saya tadi kan salat subuh. Alhamdulillah aku mau salat subuh. Ya wis, alhamdulillah mau salat subuh. Saiki ngenteni salat zuhur, alhamdulillah. Pokoke anake ku seneng. Jangan sampai kita kemudian aku mau salat subuh tapi lali. Ditampa ta ora. Sing tak pangani halal ta ora. Aku urip ning donya potongane kok salah tok. Berarti kamu lupa nikmat-nikmate Allah. Mau dielingno sisi-sisi negatifmu. Iku suwe-suwe akhire sangka kowe biasa husnudzon nyaman bi Allah menjadi tidak nyaman dengan Allah. Lah iku jenenge waswas. Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Paham ya? Ana kula suwun pokoke kul bi fadlillah wa bi rahmati fa bi dzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Sangger eling fadhole Allah, eling rahmate Allah terus kowe seneng. Apa yang kita dapatkan itu jauh di atas yang mereka dapatkan. Misalnya Amerika itu sugih, Donald Trump sugih, kemana-mana diantar pesawat dikawal, tetap mulia sujud. Sumben kene akhirat itu sowan pangeran mbek sujud. Sementara mereka tidak pernah sujud. Artinya apa yang mereka dapatkan jauh di bawah yang kita dapatkan. Mergo kowe ditakdir sujud. Lah salam ning donya jelalatan. Jarine hafal Quran kiai kok ndelok fasilitas yang diberikan ke orang-orang kafir, ke wong-wong fasik. Ku yo goblok. Di antara aturane Quran la tamuddanna aynaika ila ma matta'na bihi azwajam minhum zahratal hayatid dunya linaftinahum. Kiai tenan niku kula. Kula niku sampai saking wedine bae pangeran niku angger liwat niku. Kula ora roh omahe tanggaku piye ora. Apa meneh roh mobile wong ora. Lho kula sampe nak ndelok TV kok ada acara presiden atau menteri kok tak pindah channel. Bukan karena saya itu loyal sama presiden, loyal sama NKRI loyal, sama Pancasila dia loyal. Tapi kula ndelok wong kok mulyane ngono dikawal dibuka nang aku kepengin. Padahal aku wis ndek nikmat sujud, ndek nikmat maca Quran. Nek cara Quran jen ra oleh. Lho cara ruhin sugih numpak Alphard, aku ra wani delok. Gendut buder munggah ning Alphard ora wani delok. Kuwatirku kepengin apa? Nak kepengen terus aku ngeluh nikmat yang sementara saya dapatkan. Kulo lu mboten wani tenan. Kulo nggih ditangga kadal ana sing diomah tinggal. Delok ora wani. Mergo kulo pancen cara lho Kanjeng Nabi ku nate tanggane iku angon unta. Wah ki unta. Nabi mau nglirik tok mbek pangeran ora lah tamudan aja geman delok. Mergo sekali mbok delok pikir mung kok dunyane sakmono iki aku ora tipu. Akhire ki ngeluh.
Ya saiki ora munamuni soleh, munamuni kiai ora. Ya wong kok enak dadi bupati, buka lawang ora tau duwe opo. Malah kadang sowan bupati jenengan ngono enak napa-napa wonten lho kiai innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Iku kudu disolati jenazah sedurunge mati, paham ya? Musibah itu no? Yang kita dapatkan khairun wa a'dzam, sangat lebih terhormat. Kita dikasih Allah Quran, dikasih Allah sujud, dikasih Allah beberapa nikmat sing opahe suwarga. Kono mau gaji dhuwit kok kepingin. Jadi dhisik ulama iku roh dunyane wong merem-merem saiki. Kabare piye kabare ing zaman-zaman akhir. Enggak maksudnya kula nak pas waras iso nglakoni tenan. Pokoke pat umat Islam yo nglakoni, nah pas Islam sing kumat ya rapati nglakoni paham ya. Tapi ini penting filosofi la tamuddanna ainaika ila ma matta'ana bi aswaja min zahratal hayat. Kula niki cerita gitu. Kula niku ora keluarga besar Lasem, keluarga besar Kadin. Niku momen nak ketemu kiai-kiai iduk ora pati wani. Dal kula yo di santri yo duwe umat. Betul. Kuwatir kula niku aduh kok nak ngerti kowe enake dadi Gus iku santrine akeh. Ngono tok iku ora wani. Kok ngeluh aku wis ngeluh kok piye muamalahku kaya pengiran. Lho cara Ruhin Mustafa kok bojone ayu terus papat. Aku yo ora wani dolan. Kok wedi ngelon lesang. Apa meneh bojone ayu. Jadi Quran sampai gitu, didik Rasulullah sampai gitu. La tamuddanna ainaika ila ma matta'ana bi azwaja min zahratal hayatid. Iku mau papae itu. Kulo nanti digada kakak wakil bupati. Gua nduk ora oleh, buka mobil. Kulo ora pati wani itu. Mergo aja sampai kita terus ngeluh gak nyukuri nikmat yang sedang kita dapatkan. Bojo kulo termasuk keluarga ki gede. Nak dolan teng sido kiri kulo ora pati wani itu. Dengok ora. Mergo yo wedi. Wedi. Iku jenenge didikane Allah Subhanahu wa taala. Kulo gak ada kanca gus-gus gede. Kulo ge dolanan mau pendak ketemu urusan ilmu liyane. Ora koyo wong saiki senengane delok sak ndhuwure terus nyok jenengan ngono enak gus gede apa-apa gampang. Berarti kowe ora nyukuri nikmat yang diberikan ke kita. Kowe dadi wong cilik kowe enak, gus gede tanggung jawabe yo gede. Donya akeh yo hisabe akeh, wis ditakdir kiri ra di pengaruh. Sing ape dihisab apa? Malaikat meres kowe iku ora ono papane. Ya jangan sale Allah ngisab kowe ngisab kowe. Ora ono apa, dihisab ilmune ya ora ono ilmune. Dihisab salate ora berkualitas. Aku ya apa? Tapi nek kowe sowan pangeran Gusti pokoke kula sowan dengan status hamba. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannah. Hamba tak ijazai, apal awas kan Arab. Sayyidina Ali udah di wali besar rumang tamu terus wiridan koyo kowe rapati yo. Wiridane biasa Sayyidina Ali. Wiridane itu satu kalimat. Masyhur. Kafani azzan an aku nalaka abdan wa kafani fakhron antaku nalaka rob antaku nali robban. Gusti kula pun entek mulyane wong kok dadi kawulane jenengan. Dadi Gusti kula teng donya kuwi entek mulyane wong kok dadi kawulane jenengan. Lan kula pun entek bangga kula mergo dadi pangeran jenengan. Dadi wis sak urip-uripe kok bangga mek napa pangeran. Abdul Qasim Al-Junaidi niku nak wiridan ya ora pati akeh, tapi dadi wali besar mok nak wiridan ngeten. Gusti, jenengan niku maringi kula eling jenengan. Cek apiane jenengan. Sak puloe kok oleh eling jenengan. Anta akbar wa akbar jenengan zat sing maha luhur. Kok ngesahno kula eling jenengan. Cek apiane jenengan. Mestine jenengan ra butuh kula, dadi ra perlu eling kula ya ra perlu eling jenengan. Wong padha ra pentinge. Maksude kula niku wong ra penting cara jenengan. Akhire apa nanggep penting. Tapi nyatane jenengan luar biasa. Akhirnya kula wong paling keren. Mergo jenengan eling-eling. Fadkuruni azkurkum. Malah ulama sing mlete, malah ulama yo ono mletene. Tapi wong ra paham darani sombong. Ono ulama muni ngene. Saya tahu kapan Allah menyebut nama saya. Konyong-kone wong ndekne wali gedhe mergo. Masa iya wong kowe ra nabi kok eling. Qala ta'ala fadkuruni azkurkum. Dan sekarang saya ingat Allah. Maka pas sekarang ini juga Allah menyebut saya. Mergo fadkuruni azkurkum. Ingatlah ke saya, maka saya akan mengingat kamu. Jadi ulama dhisik kok happy. Saiki ora. Saiki wong ora pati sadilia. Wong diteror tok. Kowe salat ra mesti ditampa pangeran. Kowe poso ra mesti ditampa pangeran. Kula kok cara dikiai ngono. Ra sido ngaji yakin jak boyong aku. Karena itu tidak semadzap dengan saya. Soal ra mesti ditampa Allah. Yang penting dawuh kalian. Cara kula lho, cara kula tenan yakin. Kula kok dikandani malaikat roke patit sing tukang nulis salat kula.
hak salatem ora ditampa pangeran. Tapi ana gak tulisane nek aku sujud. Ana ya wis cukup sementing aku dadi kawula sujud wis cukup wis. Jangan cek. Sementing tulis lho ya aku sujud. Yo ana tulisane gak masalah. Sementing gak masalah. Sementing aku ditulis kawula sing sungkeman ning pangeran gak masalah. Paham guys? Wis pincang-pincang lah wis gesot-gesot lah. Sementing menuju Allah Subhanahu wa ta'ala. Siru ilawah urjan wa makasir. Wis penak. Oh saiki aja geman yo ben salat sempurna. Ya ngene-ngene wae wis maju ngene semaju. Lah soal kepengin dadan ya dadani murai-rai ngene iki dadan. Ya ora usah tenanan biasa wae napa? Biasa wae. Napa? Malah ana wali sing kuat. Wali kuwi ana kajone, tapi wong wali yo bener. Sowan ning Kanjeng Nabi. Iku dekne ora maca selawat, ora maca ritual. Mau ngene-ngene tok. Gusti, kula ngertos nak jenengan niku kekasih Kanjeng Nabi Muhammad. Nak kula jenengan dosane kula jenengan sepuro, surra habibuka. Kekasih jenengan seneng. Mergo umate jenengan sepuro. Kula baleni malih. Ya Allah, jenengan kula bersaksi nak niki kekasih jenengan. Dan kula bersaksi niki sangat mencintai umatnya. Berarti seneng nak umate jenengan sepuro dosane. Lah nak jenengan nyepuro dosa kula surra habibuka mesti kekasih jenengan seneng. Tapi nak jenengan ra nyepuro dosa kula surra aduka musuhe jenengan seneng iku setan. Lah jenengan penjenengan kekasih napa jenengan musuhe. Lah iku langsung ngipi ketemu pangeran dosa sapa wis dosa anti sepuro. Donga kok teror. Ketika ada Jadi kapan sekali-kali nak bersolat ngono. Gusti, nak nganti salat kula mboten jenengan tampa. Sing seneng setan Gusti. Tapi aja tiru nak kira wali aja tiru. Lha nek aku niru oleh kelase wis wali boran aku wis kelase kuwi aja niru aku. Lho kula tenan, kula niku korban sinau kitab-kitab wali. Kula niku yo nate rontok rapati bener, tapi ditampa pangeran. Kuwi ora oleh niru. Kula niku nate pas tawaf teng Ka'bah niku pas wusul. Ndonga ora wani-wani tenan. Korban daftar wali yo repot. Mulane ki ora usah dadi wali murid ae. Kula lah wali murid, kula di anak wedok pokoke. Jadi hikam itu berkali-kali. Aku ora ndonga ning pangeran piye. Wong ndonga iku nunjukno aku lemah. Tapi aku ndonga terus kon bolan-bali aku iku ora iso. Jare hikam sing arah hikam. Wa kaifa innama yunabbahu man yajuzu alaihil ikhfal. Sing kena dielingno iku sing mungkin lali, ora lali. Jadi aku pas tawaf niku tawaf pertama iku wis ndonga. Bareng kedua tak baleni iku ora iso. Lah yo dibaleni ku kok koyo sing ngrungokno lali, sing ngrungokno jek eling tak bulan. Cara hikam, innama yunabbahu man yajuzu alil ifat. Sing kena dielingno sing mungkin lali, wong pengen ora tau lali kok amene duwe elingno. Tapi aja terus donga, ya Allah kayak kemarin kowe yo ngene. Terus ya berarti ki cek ngelingno nganggo cangkem elek, malah ora usah ngono. Tapi artinya apa? Ada orang-orang yang memang ngusul seperti itu kan kayak Nabi Ibrahim. Beliau donga yo bolak-balik karena donga iku bukti ubudiyah. Paham napa? Gak donga yo bolak-balik. Mergo yo isin, wong pangeran pirsa kok tak terang. Pangeran pirsa kok tak masyhur. Ketika beliau dilempar di api, Jibril ku teko. Alaka hajah, apa kamu punya kebutuhan? Jawab Nabi Ibrahim, amma ilaika fala, kalau ke kamu ya ndak. Terus dari Jibril sapi, ndak maksudnya ndak ke saya. Kowe butuh apa ning Allah tak sampekno. Jadi hasbi min su'ali ilmu. Ning Allah, ora usah kowe apa wis pirsa aneh wae. Piye iki? Lah nek Allah ora usah kowe wis. Wis lha apa kita dadi panitia aja. Kowe wani ngono Jibril. Tekak nek kowe. Serakasin. Zaman dadi malah kula suwun pokoke Allah apa fasjudu lillahi wa'budu. Allah mau dawuh kowe kon sujud ora ana ning Quran fasjudu lillahi wa akmilu fi sujud wis ora ana pokoke agar sujud ya jos ngono kok repot. Pemenang nganti ngecap badu tambah jos. Nak tenan to yo. Tapi ukuran iki ditampa pengiran. Tapi umpama ora ditampa lah sujud wis bukti apik. Kira usah memaksakan diri ditampa. Insyaallah rahmati Allah sing luas sepurane sing luas insyaallah mesti nampa. Ki jogeman membayangkan Allah ora nampa. Mergo Allah ngendikan ana intazani abdibi. Mulane bener hikam mau. Kowe nyangka Allah ora nampa berarti ki nyifati Allah wis dengan sifat suudzon. Paham ya? Jadi kamu segala negatif kamu diingatkan supaya kamu ora husnudzon ning Allah Subhanahu wa taala. Iku berarti ki ngalami min syarril waswasil khannas. Wa alladzi yuwaswisu fi sudurid das minal jinnati wan
Saya punya hadis yang saya ingat-ingat betul. Ada orang melarat. Melarat itu ini sandal ini padang pasir. Sandalnya kok karet, pol, koban aja dari Indonesia koban. Soal Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, sekolah niku kan nopo? Ya kowe sing syukur.